wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bangga bekti kula kagem dumateng para pepundhen sesepuh dalasan aji sepuh ingkang satu dan kinabekti. Pangemban-pangembating praja satriyaning negari nggih Bapak Kepala Dusun dalah jenjang krawatipun ingkang pantes tinulat saha tinulodo. Dan kata luben katur panjenenganipun Bapak Waryo dalasan Bapak Ahmad Fauzi ingkang insyaallah dipun mulyakaken Allah saha ingkang insyaallah sangat kita hormati saha kita dhewe. Boten kasupen katur dumateng sedaya pamriksa budaya kakung dalasan putri ingkang sangat kita tresnani. Dinambaran pangestuning pangeran ingkang maha wikat Gusti kang murbeng dumadi Bathara ingkang karya loko nuninggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng anggelar miwah ambabar kanugrahan lahir lan batin ingkang awujud daya kegiatan katentreman kasarasan tuwin kawilujengan sehingga kula panjenengan sami waget pepanggihan wonten ri karodangan menika kanditan manggi alangan satunggal punapa kanthi menika monggo kita syukuri mawi bingkisan tamit sareng alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salamipun Allah mugi katur kunjuk wonten junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu sanget kita ajeng-ajeng sawangatipun fid dini wad dunya hadal akhirah amin ya rabbal alamin. Katide ing titi wanci menika dosa rombongan Sekar Cahya Pundaka ingkang mijil saking nepen Suta Pati Kajoran ingkang pun pakarsani Abah Mustofa ingkang dalu menika katimbalan marak sowan wonten panjenenganipun Bapak Waryo dalasan Kang Mas Ahmad Fauzi magayutan kalian hajatipun muninggih tasyakuran akad nikah ingkang kala wingi nembe ngijab kabulaken ingkang putra ingkang asma Raka Mas Bagus Widodo ingkang sampun kapolokramaken kaliyan Dimas Ayunita sekawit adicara kala wingi akad sampun rancak saha lancar pramila dipun wontenaken tasyakuran ingkang dalem menika ngaturi kawula sak rombongan nuninggih Sekar Cahya Pundaka. Kairi donga ingkang tanpa winates mugi-mugi pinanganten sarimbit ingkang sampun kaakad nikahaken mugi-mugi anggenipun nepusi jangkaning agesan kawit-kawitan tumugi delahan tansah antut runtut gendon rukun samat sinamadan lestari kang kaesti sembodo kang sinedya rahayu kang tinuju kang jinangka tansah jinangkung dening pangeran ingkang maha agung. Sagung para pamriksa budaya kakung Sumawana Putri ingkang winantu ing rahayu. Adicara menika lumampah sinengkuyung kalian Pat Audio Landing Pat Audio dan juga YouTuber serta Racing
Sapirso ing samangke penampilan ingkang ongkos pisan nunggih wonten topeng ireng putri ingkang dipun adani saking rintang-rintang Sekar Cahyo Pudoko. Aturipun sugeng meriksani ngantos paripurnaning pentas dalu punika.